Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu lan setengah saking tamyiz aidan kalawan makni nikma zaidun rajula iku lapad nikma zaidun rajula. Nikma sabecik-becik ke zaidun sapa ku zaid rajulan saking arah-arah lanang. Wa bisa abdu dari lan saala-alane sapa kaula umah minha saking abad badala apane saking arah-arah gaganti. Wahabada ardul baki lan sebecik-becike iku iki ardul baki utawi bumi baki tegese makbaroh fil Madinah. Aidan kalawan maning hardohnya apane saking arah-arah bumi ne sebentar aidan. Wasoli wadharu min ka irdo utawi kisoleh adharu iku luwih suci mingkat ini mang saking sira irdo apane saking arah-arah awake. Waqad qarir talan teman-teman anak waqad qarir tabil iyabi aida lan teman-teman adem sira bil iyabi kalawan babalik ayana apane saking arah-arah mata. Watib dan nafsa lan senang sira nafsan apane saking arah-arah wak ida kodeta ing dalam waktu id kodeta ing dalam waktu ne aina ngabayar sira adaina hing hutang senang sira. Babu kam alistifham utawi kikub ing dalam mertelakeun kam istifhamiyah. Wa kam utawi lapad kam tuh kalian tuh ciul kana tuh itu sarua sih. Wa kam idjita bika mustaqima pansibul kul kam kau kabantahi sama wa kam utawi lapad kam idjita ikut tatkala idajita utawi lapad kam idajita tatkala nekani sira biha kalawan kam mustaqima hale ngeprih paham. Pansib iku maka nganasabkeun sira wakulan ngucap sira ing lapad kau kabatahwi sama utawi pirang-pirang bintang tahwi iku ngamot as-sama opo langit. Babu dorpu utawi kepindul martakeun dorop wa dorpu utawi ngana utawi dorop nawani kurang wana padarpu azminah maka utawi sawarna iku dorop zaman wa yajri kang berjalan di dorop zaman ma'adahri sumertane mangsa wa dorpu lan kaping done dorop dorpul ampinah lan kaping done iku dorop makan. Wa kullu utawi sakabehe mansubun niku kang den nasabaken ala idmaripi ngatasi nyimpen lapad bi pa tabir maka ngitung-ngitung sira dorpa ing dorop. Bihada kalawan ikilah iki ayana idmaripi waktapi lan ngalap cukup sira. Takulu ngucap sira ngucap ing lapad soma khalidun ayaman wis puasa khalidun sapa ki khalid ayaman ing dalam pira-pira dina. Waqoba lan gaib isi khalid syahron ing dalam sabulan. Waqoma lan mukim pasaran dulunya. Waqoma lan mukim isi khalid aman ing dalam setahun. Balik kawin. Bada jaidun pakosatil masjidi lan sawengi-wengi jaidun sapa ki jaid pakosati masjidi iku jenenge yaiku ing dalam saluhureun loteng masjid wal parsulan utawi jaran kang belang al ablaku iku ing al ablaku wal parsul ablaku utawi jaran kang belang tahtal makbadi iku tetep ing dalam non makbadi iku tetep utawi jaran tempat ibadah. Ikut tetap ing dalam ayeuna esor-esore tempat ibadah. Warihulan utawi angin habat iku ngagebus hiliwir ieu angin ium natal musolli ing dalam arah tengene wong kang salat wazar util ko al hayatil munhali utawi tatanduran tilko al hayat tilko al hayal munhali iku tetep ing dalam arah-arah hujan kang deres.
Wa qimatul fiddati utawi harga perak duna dahabi iku tetep di bawah harga emas. Wasama amrun lan ing dalam kene-kene panggonan amrun iku ki Umar padu maka maraki sira minhu saking Umar waqrubi tegese maraki sira. Wadaruhu utawi umahe ki Umar Gorbia Paidil Basroh iku tetep ing dalam arah-arah kulon. Gobri Paid iku tetep ing dalam Gorbia Paidil Basroh iku tetep ing dalam arah Maghrib. Iku tetep ing dalam arah-arah Maghrib atau kulon. Negara Basrah wa nakhluhu syarqi nahi muhar utawi kebon nakhluhu utawi kebone ki Umar utawi tangkal atau kebon kormane ki Umar syarqi nahri maroh iku tetep ing dalam arah-arah masyrik bengawan maroh wetaning bengawan maroh. Waqad akal tulan teman-teman mangan ingsun qablahu ing dalam sadurung ki Umar wa badahu lan sause ki Umar wa Isra lan salabete ki Umar lobanya do. Wa qalpahu lan saburane ki Umar wa indahu lan ing dalam sandinge ki Umar wa inda lan utawi lapat indah mah piha iku tetep ing dalam lapat piha iku tetep ing dalam lapat indah gitu. An-nasbu yaiku nasab balikan deui. Wa inda lan utawi lapat indah pihi ing dalam lapat indah an-nasbu iku utawi nasabe yastamiru iku narimata tapi nasab lagi nah tetapi na lapat indah bimin kalawan lapat min pakot tungku tujaru iku den jarekeun je indah min indi berarti. Wa aina malan ing dalam ende sodapta ngenani sira pi ing dalam lapad ing lapad pi latud maru kang orden simpen dia pi arpa maka ngarapakeun sira wakulan ngucap sira ngucap yaumul khamis nayyiru utawi dina khamis nayyiru iku kang madangi. Babul istisna utawi iki gebring dalam martelakeun istisna wa kullu ma utawi saban-saban barang istisnahu kang gawe istisna sirahu ing minal mujibi saking kalam mujab tamma kang sampurna opo kalam al kalam mu opo kalam indahu ing dalam sandinge mujab fal yun sobi maka becik dinasabkeun ya kullu ma takulu ngucap sira ngucap jal kaumu illa sada wis tumaka sapa kaum ila sadanging kisad wa pamatin suatu ila da lamis ngadeg sapa sakabeh wedon ila da angin neng dadu wa in yakun lamun tono iya kulo mapima wa in yakun lamun tono iya kuluma atau mustasna bima siwa ikut tetep ing dalam barang salian mujab pa'aulihi maka ngawehi sira al ibdala ing mustasna dadi bada ing mustasna ing dadi bada gitu fil irabi ing dalam irabe naik takulu ngucap sira ngucap mal fahru ilal karom waranono utawi gumede al ilal karom angin iku mulia wahal mahalul amni lan oranono utawi panggonan selamat ilal haramu angin iku tanah haram wa intakula lamun dicap sira ing lapad la robba illallah
waranono pangeran illallahu angin Allah parpauhu maka ngaropakeun sira ing mustasna warpalan ngaropakeun sira ma ing barang jaro kang berjalan ieu simma majroha ing panggonan berjalane mustasna wan siblan nganasabkeun sira iza makudi matet kalian dingine kenal mustasna apa mustasna taqulu ngucap sira ngucap hal illal iraq magna hal ora nono illal iraq ang negara Irak magna iku panggonan sugih wa intakun lamun ta'ana sira mustasnian iku wong kang gawe mustasna bima ada kalawan lapad ma ada au makhala tawa lapad makhala aw laisa tawa lapad laisa pansip maka nganasabkeun sira badaning dalam saos takulu ngucap sira ja umma ada Muhammad teka ieu kaum ma ada ngaliani ieu ba'dul kaum Muhammad ingki Muhammad wa makhala amron wa laisa ahmada gitu. Lan ngalewati ieu ba'dul kaum khola wa makhala lan ngalewati ieu ba'dul kaum amron ing ki Umar walaisa lan ora ana ieu ba'dul kaum Ahmad iku ki Ahmad wa gairu utawi lapat gairu mah injita iku lamun nekani sira biha kalawan wer mustasniyah hale digawe istisna jarot maka ngajarkeun sira ieu gair alal idopatil mustawliyah ing atase mudop kang narima ngalindih walau uhalan utawi lapad rokne lapad geru takum iku ngakuman sira pirobe ing dalam irobane lapad goer misla ismi halis umpamane isim ila misla ismil ila halis umpamane isim ila hina yustasna ayeuna ing waktune digawe mustasna sopo biha kalawan gair babulan napia utawi iki kebeng dalam martalakeun napiawan ciblan nganasabkeun sira bila kalawan lapad lapin napi ing dalam napi kulan nakira ing saban-saban isim nakira kakalim kaya ucapane alinahu kabela syaka bima zakar ucap lapala zakar bima zakar ora nono mang pima zakara ing dalam barang kang nyabut ya kimusanifi ma wa in badala muntadahir bainahuma ing dalam antarane lana pilan isim istaramu taridu opo kang ayeuna ngalang-ngalangi melawani parpa maka ngarapakeun sira wakulan ucap sira ing lapad la li abika mub gitu ora nono kadewe bapa sira mubgidu iku wong ka bendu warpa ida karatan ngarapakeun sira ida karatat kala ngabulak balik sira napian ing lana napiwan siblan nganasabkeun sira au gayyiril irabi atau ngarabakeun sira al iraba ing irabihi ing dalam lana pitu sib maka ngenani bener sira taqulu la bai'un wala hilalu fihi wala aibun wala iklalu ngucap sira ing lapad la bai'un wala hilalun ora nono adolan wala hilalu lan ora nono sanak raket fihi ing dalam alam mahsyar wala aibun lan ora nono alam mahsyar wala aibun lan ora nono cacat wala iklalu lan ora nono ruksak warapulan utawi ropane pisan ing dalam kang kapindo mana wala hilalu wa patul awali lan patah kang awal baik apa namanya kode jai ku teman-teman temeka iya ropa wa intasa lan lamun karab sira faftah maka matakeun sira huma ing karo-karone awalan sani jamian haresa kabeh wala takhafu lan ojo wedi sira rodda ing aina ditolak wala takriba lan ojo wedi sira ing ditakri'a dipilungguh warok pabatena tamat contoh tamat
Abu ta'jubi utawi iki kebeng dalam martalakeun ta'jub watun sabulan dan nasabkeun al asma wa pira-pira isim fi ta'jubi ing dalam ta'jub nasbal mafaili warapuan eueuh nih warapu pisani eueuh nasabkeun al pira-pira isim ing dalam ta'jub kaya nasab pira-pira maf'ul pala tastajil maka ojo ngitung-ngitung gawe sira takulu ngucap sira ngucap ing lapad ma asana jaidan id khoto utawi beuh sawiji-wiji iku kang ngabugusakeun ieu mah jaidan ing kijaid id khoto ing dalam waktune nindak khoto kalulukutan iki kijaid nindak nyabuk khoto nindak khoto ya mah nulis dalam waktu nulis iki jaid atau nindak wa ma ahada pahu hina sato lan ayeuna boh utawi sawiji-wiji ahada kang ngalandepkeun iku kang ngalandepkeun ieu mah pahu ing pedang iki jaid hina sato ing dalam waktune nanti ngadek ieu pedang wa in ta'ajab lamun tagawe ta'ajub sira minal alwan saking pira-pira warna au ahatin atawa panca bahaya tahdusu kang tumeka anyar ieu bahaya fil abdani ing dalam pira-pira badan pabni maka ngajenengkeun sira laha kadu alwan fi'lan ing fi'il min sulasi saking bangsa telu huruf sumati maka kari-karinakan sira bil alwan kaul pira-pira warna wal hadasilan pira-pira panyakit kang tumeka anyar takulu ngucap sira ing lapad ma anko bayadol aji utawi boh sawiji-wiji iku kang ngabarsihakeun ieu si ma bayadol aji ing putih gading wa ma asyadadul mata dayaji lan utawi boh sawiji-wiji iku kang ngagabangatakeun ieu si ma dul mata dayaji ing ayeuna petenge wengi babul igro utawi ikeu ing dalam martelakeun igro ngajujuru gawe wanasbi utawi nasabil igro ing dalam igro goiromo tabis iku ora keliru wa huwa utawi ieu igro bi fi'lin iku kalawan fi'il mudmarin kang den simpen pap maka paham sira wa kislan ayeuna ngiaskeun sira takulu ngucap sira li talibi kade wong kang ngeprih kilan ing kakasih baro kang becik dunaka ing lapad dunaka bisron dunaka ngalap sira bisron ing kibisit walaika lan tepi sira amron ing ki umar igro babu tahdiri utawi ikut ing dalam martalakeun tahdir watan sibulan nganasabkeun sira al isma ing isim al tuqariruhu kang ngabulak-balik sira tuqariruhu kang ngabulak-balik sira ing isim an iwadin saking urup-urupan an iwadil fi'li saking urup-urupan fi'il alladzi tudharu kang ora ngadohirkeun sira ing fi'il mislu maqalil khotibil awwah saumpamane pangucape wong kang mituturan al awahi kang akeh babalike ing lapad Allah ibadallah Allah nanta wudi sira ing Allah ibadallah piro-piro hamba Allah bolak balik
Babu inna wa wati utawi kebing dalam martelakeun inna lan dulu endene lapad inna wasitatun lan utawi nenem pira-pira huruf tansibu iku narimana sebalas mawa pira-pira isim bima kalawan sitah kama tartapiu kaya barang kang narima ropalaan bau opo pirang-pirang khobar wahya utawi ieu sitah idarawaita iku tatkala nyaritakeun sira au amlaita atawa nibakeun kalam sira inna di dieu teh iku nanya jadi iku na idarawaita tatkala nyaritakeun sira atau nibakeun kalam sira inna iku lapad inna wa lapad anna ya pata walaita he wong anom walaita lan lapad laita summa kana maka kari-kari lapad kana summa lakina maka kari-kari lapad lakina wa'al lan lapad alla maka tasjid wal lugatu utawi logat al masyhurah tukang den masyhurkeun al fusha kang pasihat la ala iku lapad la ala wa inna utawi lapad inna bil kasri kalawan kasrah hamzah umul ahrufi iku biange pira-pira huruf takti tumeka ieu inna mal qolis sumartane pangucap wa badal halif lan tumeka ieu ina sawise sumpah walamu utawi lam ibtida tahta iku den tangtuakeun ieu silam ibtida bi ma'mulatihi kalawan ma'mule inna lias tabina drapon yen tanya tak padluha opo unggule inna pidatiha ing dalam date inna misaluhu utawi contone inna innal amira adilu iku lapad innal amira adilu satuhune raja adilu iku kang adil Waqad samitu lan teman-teman ngeruhu ingsun ana jaidain satune kejahit rohilu iku wong kang pintar iku orang rohia iku wong kang budalan wakilal lan diucapkeun inna apa lapad inna khalidan laqaimu satuhune kejahit laqadimu iku yakti kang teka wa indah hindanan satu neneng hindun la abuhu iku yakti utawi bapane hindun alimu kiai wala tuqaddim han aja ngadinginkeun sira khobar huruf ing khobare pira-pira huruf ila mal majrur angin ngadinginkeun khobar sumerta kang dijeerkeun wadurub lan pira-pira dorob qalihin kaya pangucapane ahli nahwu inna li jaidin mala satuhune kadue ki jaid malan iku anoma wa inna indama amirin inda amirin lan satune ing dalam sandinge ki amir jimala iku hon onta wa in tujad lamun tadi tambahan ma opo lapad ma badah dilaruping dalam sesi kala pira-pira huruf parapu maka utawi ropane wanas bulana sabe ujiro iku diwenangkeun ya ropalana sapa ripi maka weruh sira condona wanas butawi nasabe ruh Pilih ing dalam lapad laita lan lapad ala adharo iku lewi dohir wa pikana lan ing dalam lapad kana mapastami maka nari mangadomu sira mayu saru ing barang kang den tukil yusi ma babu kana wawati hawaksu inna utawi sabalike lapad inna ya ukhayya bil amal hei dulur ingsun ing dalam amale kana iku lapad kana wa ma in paka lan lapad ma in paka alpata wa ma in pakal pata lan ora nono pecat-pecat sapa wong anom dibuangnya khobarna lan ora nono pecat-pecat ieu wong anom sapa wong anom iku wong kang berakal wa khabaru mahdhufun aya akilan walam ya jalan ono diren-diren ieu wong anom iku berakal wa kadalan kaya mengkono-mengkono lapad kana asbaha iku lapad asbaha sumamsa maka kari kira pada sawadalan lapad dola sumabata lapad bata sumadah lapad adha wasal lapad soro sumalaisa lapad laisa sumama barika lapad mabarika wa patialan lapad mapati apap koh maka paham sira bayani ing papartalaan ingsun al mutadih kang jelas
wa ukhtuhalan utawi ande-andene kabeh madama iku lapad madama pahpadon hak maka ngaraksa temenan sira ing kabeh bahdar lan wedi sira hudita maka den pituduhkeun sira anta zigo ing arep yen takapale sed sira anha saking kabeh takulu ngucap sira ing lapad kode kanal amiru raqibat teman-teman ono sapa raja iku wong kang nunggang walam yazalon ona diren Abu Ali sapa Abu Ali atia iku wong kang milungguh wa asbahalan subuh albardu opo atis sadidan iku sangat banget jadi paklam maka waru sira wabatalan seputing beting jaidun sepu kejaid sairon iku wong kang melek lam yanami ora turu yuki jae ngobrol waman yurid lan ayaj alal akhbar lan ayna lan sopo yurid ngarep kang ngarepeun ieu siman aya jala ing yen ta ngajadikeun ieu siman al akhbaro ing pirang-pirang khabar muqaddamin ing den dinginkeun palyakul maka becik ngucap ieu siman ma ikhtaro ing barang kang narima milih ieu siman misaluhu utawi contone muqaddamah atawa ngadinginkeun khabar qad kana samhan iku lapad qad kana teman-teman ono samhan iku kang loman wa ilu sopoki wa il wa kipan dan iku kang ngadag bil babi ing dalam lawang adhal ing dalam waktune duha as-sailu sapa wong kang jajalu wa intakuna mengucap sira ya kaumi ing lapad ya kaumi qada matar he kaum ingsun teman-teman tinamu al mataru apa hujan palasta maka orana sira tataju iku butuh sira laha kadue lapad kad kanal matar ilal khobari kadue khobat kudu wahakad dalan kaya mengkono lapad kod kana mator yasnau kuden gawe kulun sapa kuluman napas sapa saban-saban wong kang ngalapadkeun ieu siman biha kalawan lapad kana ida jatat kala ono ieu si kana wa maknaha hale utai manane kana hadas iku hadasanya tekudu wal bau tawi ba jaidah tahta suiku nang narima tang tu ieu si ba bilaisa kalau napa laisa fil khobarin dalam khobari kakaulihin kaya ucapan alinuhat laisal fata bil muhtaqar ora nono sapa wong anom muhtaqar iku den hinakeun pastu manapi utai kebing dalam martelakeun manapi al hijaziyah kang bangsa hijaziyah wa malaiti nafs wa malatilan utawi lapad ma allati tanpi kang napi ieu simak kalaisa iku kaya padalaisa kan nasibah kang nasabekeun maring khobare dikauli sukani ing dalam pangucapan pira-pira wong kang manggon ing negara Hijaz kan Hijazi qatibah halaisa kabehe pakuluh maka udai pangucapan halinahu kabeh ing lapad ma amirun muafiq kok ora nono sapa ki amir iku wong kang nulungi kakaulihin kaya pengucapan laisa saidun sodiko orang sapa Said iku wong kang bener babu nida utawi iki kebeng dalam martalakeun nida wana diman lan gawe munada sira tad'u biya au bi aya tad'u biya ing wong kang ngundang-ngundang tad'u ing wong kang ngundang-ngundang sira dia kalawan lapad dia au bi aya atawa kalapan aya au hamjatin atawa hamjah au ai tawa alapad aywa insita lamun kerasa sirah haya ing lapad haya wan siblan nganasabkeun sira wanawin lan nanwinan sira intuna dinakirah lamun gawe munada sira an nakirah sing nakirah kakolin gawe ucapan ahli nuhat ya nahiman wong kang nahim wong kang mang da'i ninggal sira as-sarah ing kalaan
syarah wa in yakun lamun ta ono ieu si mudada maripatan iku maripat mustahirah kang narima masur pala tunawinhu maka ojo nganiata nanwinan maka ojo nanwinan sira ing munada wa dumalang ngramakeun sira akhira ing akhire munada takulu ngucap sering lapad ya sa'du aya sa'idu heki sa'id wa mislan iku seumpamane lapad ya sadu tawi lapad ya ayyuhal amidu he eling-eling wong kang neja watan sibulan nganasabkeun sira al mudhafa ing mudhaf nida ing dalam munada ka qaulihim ahli nuhat ya sahibar rida wong kang anduene solendang wajai junan iku nang inda dawi lapami munggu wong kang anduene pemahaman piya gulama ing dalam lapad ya gulamu qaulu ya gulami apa ngucap-ngucap ing lapad ya gulami wajawajulan ngawenangkeun ya ahli nuhat hata hadhil ya ing patah ikilah iki iya wal waqfa lan waqaf dak dapat yang dalam selesai iya bil hak lawan hak wal ha utawi hane fil waqim dalam waqaf ala gulamiyah ing atas lapad gulamiyah kal hai iku kaya hak fil waqfi ing dalam waqaf ala sultaniyah ing dalam lapad sultaniyah wa qala ngucap kaumun sapa kaum pihi sapa ahli nuhat fihi ing dalam munada ya gulama ing lapad ya gulama kama talau kaya barang kang ngucap di ahli nuhat kabeh ing lapad ya hasratan alama aduh ya hasratan duh nalangsa ingsun alama ing atas barang alama ing atas barang kang wis pepe ka ingsun wahad bulan utawi ngabuang wahad puyalan utawi ngabuang iya nida ya juju ikunang iya hadpu pinida ing dalam munada ka qaulihi mahli nuhat rabbi ucap-ucap ing lapad rabbi he pangeran ingsun istajib muga-muga nyubadanan Tuhan doani ing doa ingsun wa inta kula ngucap sira ya hadihi ing lapad ya hadihi au yaza atau lapad yada pahad puya maka utai ngabuang ya mumtaniun iku narima kacegah ya hada iki wong ngucap labut tarkhim utawi kabing dalam martalakeun tarkhim wa inta salamun karab sira tarkhim ing tarkhim fi halin nida ing dalam tingkah ngundang-undang pasus makanang tukakeun sira bihi kalawan tarkhim amari patain simari patalmun paridakang izen wadip lan ngabuang sira idza roham tatkala kawet tarhim sira akhira ismihi ing akhire isim tarhim wala tugayyilan ojo ngarobahkeun sira maing barang baki kang tetep ye simaan rasmihi saking tulisane ma takulu ngucap sira ing lapad dia tolha wa ya ami isma he ki tolha lan ki amir isma ngarungu sira kama takulu kaya barang kang ngucap sira pisu ada ya su'a ing dalam lapad ucap-ucap ing dalam lapad su'ada dibaca ya su'a waqad ujiza lan teman-teman diwenangkeun adomo apa doma pitarhim ing dalam tarhim pakila maka den ucapkeun apa lapad ya amu bidomil mim kalawan domah mim menang nakinya ya amir ya ami ya am wagilan ngabuang sira harpa ini huruf loro bila gupuli kalawan orang nono lali min wazni pa'lana wa min map'uli lan saking wajan pa'lana saking wajan map'uli takulu ngucap sedeng lapad pi marwana ing dalam lapad mawarna pi mawarna yamar berarti gitunya mengucap sira ing dalam lapad marwana ngucap lapad yamar wajlisi hei marwan mar ama marwan yang Umar wajlisi lan nunggu sira mislan iku sumpamane lapad yamar yamansu he ki mansur dibuang wae jeung rona mansur asup kana wajan mapulun marwan pa'lana dibuang lah dua huruf paham maka paham sira wa kistamiaskeun sira wala turakim lan ojo gawe tahrim sira hinda ing lapad hinda pinida ing dalam munada ulah cenah
wala siasanan ojo gawe tarim silaing bangsa telu hurum khola minha kang sepi ieu sulasi saking hatanis teu meunang tuh cilag. Jadi teu meunang nyebut amoy teh moy teu meunang. Amoy. Jagona lamun ono akhira opo akhire sulasi haun iku hatanis pakul maka nyucap sira fi hibatin ing dalam libah ya hiba he hibah min hadar rajul saking iki wong lanang. Wakalan utawi ucapan wong Arabi sahibin ing dalam lapad sahibin ing dalam ngucap lapad iya sohi he baturing sun syadda iku sad ya si kaul ya sohi dimanan kadue maknane pihing dalam lapad ya sohi bistilahin kalawan sepakat ulama. Babu taskiri utawi kabing dalam martalakeun tasdir wa intu di lamun ngarapkeun sira tasgirul ismi ing nasgirkeun isim al muhtaqor kang dihinakeun imali tahwanin anakalane kadue ngahinakeun au wa ima lisigor lan anakalane kena nyilikaken. Paduma maka ngadomakeun sira mabdahu ing kawitane isim li hadihil hadis kadue ikila iki kang teka anyar wajidhu lan mauhi sira ing isim mauhi ing iya yaan ing iya tabat tadi kang ngadohirkeun sira ha ing iya salisa halai kaping telu takulu ngucap sira pi palsin ing dalam lapad palsi ngucap ing lapad pulaisun iya pata. Wah kadalan kaya mengkono lapad pulais kulu salasin iku saban-saban bangsa telu huruf atakan temu ke sulasi. Wa intakun lamun tono ieu si sulasi muannasan iku muannas ad ro maka nambahi si arda maka nambahi sira ardap tahu maka nambahi sira ing sulasi muannas. Haan ing nambahi ing hatanis kama talhaku kaya barang kang nemu sira law wasop tahu lamun nipatan sira ing tasgir pasogirinar maka nasgirkeun sira annaro ing lapad nar ditasgirkeun kanaon ala nuwairoh ing atas lapad nuwairoh. Aduh kama takulu kaya barang kang ngucap sira naruhu utawi geni kijayat muniroh iku madangi muniroh teh nya. Wasagiri lan nasgirkeun sira baing lapad bapakul maka ngucap sira ngucap lapad buaibu ing lapad bubaibu wanabua utawi nasgir lapad naba in sogor tofu iku lamun gawe tasgir sira ing lapad naba ulah make iku nek di dia in sogor tahu lamun gawe tasgir sing lapad naba iku lapad nuyaibu li anna baban kana satuhun lapad baban jam'uhu iku utawi jamane ba abwabun iku lapad abwabun wa nabu utawi lapad nabu ma aslu jam'ihi iku utawi asale jama' lapad nabu an yabu iku lapad an yabu wa pa'ilulan utawi lapad pa'ilun tasgiruhu iku utawi tasgire pa'ilun puailun iku lapad puailun kakolin kaya ucapane alin hati rajulin ing dalam lapad rajulin ruwaijilun ing lapad ruwaijilun wa intajidna namun nusira min badisani saking sause kaping done isim tasgira namun nemu ing alif palik baklibuhu maka ngabalikakan sering alif mengabalikakan yaan ing iya abadal ing dalam sause wala takip lan ojo mandeg sira takulu ngucap sira ngucap ing lapad kam guzayyilin dabahtu utawi pirang kidang cilik utawi pirang kidang kam guzelin utawi kidang cilik dabahtu iku nyembelih ingsun wakam dunainirin bihi samahtu utawi pirang dinar cilik bihi kalawan dinar cilik samahtu iku loman ingsun. Wakulan ngucap sira suraihinun ing lapad suraihinun li sarhana kadue lapad sarhana kama takulu kaya barang kang ngucap sira bil jam ing dalam jamane ngucap ing lapad sarohinul hima ing lapad sarohinul hima wala tugayiran aja ngarobahkeun sira pi usmana
ing lapad usmana alif ing alif wala sukairona lan ing lapad sukairona alladzi layan serif kang ana narima kata serif ieu lapad sukairona wa hakadalan kaya mongkono usmana ulah dirobah cenah zu'ai paronu iku lapad zu'ai paronu pak tabir maka ngalap contoh sira bihi kalawan zu'ai paronu as-sudasiyati ing bangsa sudasi wab kohlan paham sirama ing barang dukir kang mustin tutur ya sima wardud lan ngabalikaken sira ilal mahdupi maring huruf kang dibuang ma ing barang kana kang ono ieu sima kudip iku dibuang ieu sima min asli saking asale ma hatta yauda sehingga babalik ieu sima muntasib hale jejeg kakolihin kaya pengucapan halin nuhat pisyapatin ing dalam lapad syapatin ngucap-ucap ing lapad supaiha wasyat tulan utawi lapad syat in sogor tahu iku lamun asgir siring lapad in sogor tahu lamun asgir sira ing lapad syatun suwaihah iku lapad suwaihah. Allah